Terakhir ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Wa antal hatab ni Abdullah ibn Auf. Lan saking Talhah bin Abdullah bin Auf qala ngendika sapa Talhah. Setelah itu sembahyang sapa ingsun Khalfa bin Abbasin ana ing burine sahabat Abdullah bin Abbas ala janazatin ing atase jenazah makmum sahabat Ibnu Abbas nyembayangi ayat. Faqara'a mongko maos ya Ibnu Abbas Fatihatul Kitab ing Fatihatul Kitab. Faqala mongko ngendika sapa bin Abbas dita'lamu supaya ngerti sira kabeh annaha setuhune Fatihah nggone sembahyang jenazah iku sunnatun sunnah rawahul Bukhari. Yang diwaca nalika sembahyang jenazah pertama kali adalah Fatihah. Wa an Auf bin Malikin lan saking sahabat Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Auf bin Malik salat sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ala janazatin ing atase jenazah sembahyang jenazah. Wa hafidhu mengko apal sapa ingsun min duaihi saking dungane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Krungu pisan terus apal yo cerdas-cerdas sahabat itu. Ngapal Kanjeng Nabi melok sembahyang Kanjeng Nabi nyalati jenazah dungane langsung ngapal. Aku apal min duaihi Allahumma ighfir lahu. Duh Gusti Allah, mugi ngapunten panjenengan lahu dateng mayit. Warhamhu lan mugi ngrahmati panjenengan yang mayit. Wa'afihi lan milujengaken panjenengan ing mayit. Wa'afu anhu lan ngapunten panjenengan anhu saking mayit. Wa'akrim nuzulahu lan mugi mulyakaken panjenengan ing nuzulahu mandhapipun mayit. Wa'wasi' madkhalahu lan jembaraken panggenan mlebetipun mayit. Wa'khsilhu lan mugi nyuceni panjenengan ing mayit bilma'i kelawan banyu wasaljilan salju wal barodilan embun wanaki hilan mugi bersihaken nyuceaken panjenengan ing mayit minal khotoya saking kesalahan-kesalahanipun kama naqaita kados anggenipun nyucikaken bersihaken panjenengan as-saubal abyadha ing dodot ingkang petak minal danasi saking kotoran wa abdil hulan mugi gantosi panjenengan hu ing mayit daron paring ganti panjenengan mugi paring ganti panjenengan ing mayit daron ing dalem ing griya ing panggenan menetap khairon ingkang langkung sae min dari saking griyane mayit
wa ahlan lan gantos ing keluarga kairane kang langkung sae min ahli saking keluargane mayit wa adkhilhu lan mugi nglebetaken panjenengan ing mayit al jannata ing swarga wa qihi lan mugi ngreksa njagi panjenengan ing mayit fitnatal kubri ing coba kuburan fitnah kubur wa azaban narilan siksa neraka rawahu muslimun ya donga semene dawane ku iso apa langsung sahabat Auf bin Malik itu olat melok nyayati jenazah iso apa sing diwaos Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istimewa ya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ayo mergo wong biyen resik-resik. Atine resik, pikirane resik, berarti gampang apal. Wong saiki pikirane renorno, atine renorno. Angel ngapalno. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Lan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku iza shalah nalikane nyalati Kanjeng Nabi ala janazatin ing atase sujining jenazah yaqulu ma'asya ya Kanjeng Nabi Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa syahidina wa ghaibina saghirina wa kabirina omplet Allahumma duh Gusti Allah ighfir mugi ngapunten panjenengan li hayyina dateng tiyang ingkang gesang kita jadi kanca dulur sing tesih gesang wa mayitina lan sing mayit kita sing sampun kapundhut wa syahidina lan sing nyekseni kita melok salat saiki iki wa ghaibina lan ora sing absen-absen kita sing ora melok nyalati wa nek kabeh didongakno kabeh wa saghirina lan ingkang cilik kita cilik-cilik wa kabirana wa kabirina lan kangge ingkang sepuh-sepuh kita wa zakarina lan lanang-lanang kita wa usnsana lan wedok kita wis komplit kabeh iki sing teko melok sembayang sing ora melok sahijina wa ghibina sing cilik sing gedhe sing urip sing mati kabeh disuwune ngapura Allahumma duh Gusti Allah man ahyaitahu tais siapa ning tiyang ahyaitahu ingkang gesangi panjenengan uripaken panjenengan ing man minna saking kita fa ahyihi mugi gesangaken panjenengan ing man alal islami ing atase Islam menawi panjenengan gesangan mugi panjenengan paringi gesang alal Islam waman tawafai tahu lan sinten hapai tahu kang mundut panjenengan ing man minna saing kita watawafahu mongko mungki mundut panjenengan ing man alal imani ing atase iman menawi sanjan gesangi panjenengan paringi gesang Islam menawi panjenengan kapundut panjenengan pundut dalam kondisi iman madungane bagus sekali komplit kabeh. Allahumma duh Gusti Allah la tahrimna ajrohu mugi ampun ngalangi panjenengan ing kita ajrohu ing ganjarane mayen wala tudil nabi ba'dahu an mugi mboten nyesataken nyasaraken panjenengan ing kita ba'dahu sak sampune mayit menika rawuh riwayatake hadis apa muslimun imam muslim wal arbaatu lan imam papat liyane Imam Muslim wa anhu lan sange sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu annan nabiyya
setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sallaitum natalane salat sira kabeh alal mayit ing atase mayit fa akhlisu lahu du'a mongko murnekno sira kabeh lahu kanggo mayit addu'a aing donga rawahu Abu Dawud wa shahahu Ibnu Hibban. Nek nyalati mayit apa sene donga sing ikhlas ndongakno tenan. Wan Abi Hurairah talan saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam asri'u bil janazati cepet-cepet to sira kabeh enggal-enggal sira kabeh bil janazati kelawan jenazah. Jadi nek nggo jenazah ning kuburan niku aja klendeh-klendeh. Apa meneh leren barang. Terus cepet lah. Sebab apa? Pak intaku salihatan. Namun ana ya jenazah iku salihatan saleh. Jenazah saleh fa khairun mongko iku bagus tuqaddimunaha tawiyen to dinginake sira nyepetake sira ing jenazah ilahi marang kubur utawa ilahi marang khair tuqaddimunaha ilahi nek ndikne iku wontene jenazah iku wong saleh dia bendang kaki untuk kebaikannya, kesolehannya itu saya cepat bendang kaki ngundoh api kesalehane. Wa intaku siwa dalik oh itu, iki ya termasuk adabe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasanya nek khairun itu kan nek kebalikannya ya syarun. Tapi Kanjeng Nabi enggak kerso ngendika isyarun. Tapi wa intaku siwa zalik. Padahal maknane padha siwa zalik pilihane apik. Ben kowe dhewe sing maknane elek. Kanjeng Nabi ora ngendika elek. Ya. Wa intaku lamun ana ya jenazah siwa zalik iku sak liyane mengkono-mengkono saleh. Nek ora saleh. Pasarun tadounaha tataunahu anrikobikum mongko keelean tadounahu nyelehno sira kabeh ing syar anrikobikum ing atase pundak-pundak ira kabeh mutafakun aleh ya. Nek ndikne apik bendang gage entuk walese kabehane iku. Nek elek aja suwe-suwe mbok. Suwe-suwe mbok. Gendeng kula apa? Elek ngoten. Jadi pendang kakinan pasaron tadouna anru kopikum. Dang kaki diselehno ya. Cepet-cepetan nek. Apik ya cepet mergo untuk kepentingane si mayit. Nek elek ya cepet untuk kepentinganmu. Nggowo mayit iki. Nengake lepas kowe dari orang yang buruk itu. Kalau dia buruk. Nek baik ben sing baik itu cepet mendapatkan apa bagiannya dari kebaikannya. Mulane yang cepet nek ngiring-ngiringno jenazah. Wa anhu lan saking sahabat Abi Hurairah kala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utahi wong sapane wong syahida kang nyekseni ya man al janazah ta ing jenazah hatta yusall susalla alaiha sehingga disolati apa alaiha jenazah falahu qiratun mongko iku
kagungane kedue eman sahida kiraton utahe sak karat karat emas apa-apa itu kan emas bangsa permata barang itu ngitungi nganggo kirat. Wa man sahidaha hatta tutfan, nek kowe nyekseni jenazah ngantek disalati bariku kowe muleh untuk sak kirat. Wa man sahidaha lan sapane wong sing nyekseni ya man ha ing jenazah hatta tutfana sehingga dipendem ya jenazah. Jadi ngetutno ngantek tekan kene kuburan ngantek dipendem. Falahu mongko kedue man kiratani dua karat. Ya. Jadi bandingane itu dua kali lipat wong sing mok nekani jenazah nyalati tok karo wong sing ngantek ngetutno dipendeme jenazah. Kila diaturake wamal kiratani niku napa ngene Nabi al-kiratani niku kirat loro niku napa maksude kados pundi sak kerat kados tengene dunya niki sepundi rong kerat niku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora iku kirat istimewa iku mislu jabalainil azima ini ngumpamani gunung loro sing gede karone mutafakun ale ora nek ora sakrat-sakrat dunya mutafakun alaih wali muslime lan iku kedue ma muslim utawi redaksi kata tu doa fillah diora kata tutfan nek redaksine ning Imam Muslim hatta tudha sehingga diselehno ya jenazah filah di dalam liang landa. Bedane apa tutfan mek niki? Pokoke dadi dilebokno ning liang landa ya wis ora usah ngenteni di buruki nek tutfan kan dipendem berarti. Bedane mok sithik tok. Walhasil nek kowe nyekseni jenazah ngantek dikubur iku untuk dua karat dua gunung yang besar. Walil Bukhari yang iku kedua Imam Bukhari man tabi'a janazata muslimin iki redaksi ini Imam Bukhari man tabi'a taisapaning wong tabi'a sing ngetutno ya man janazata muslimin ing jenazahe wong Islam imanan krana iman bakti bakti saban lan golek ganjaran ora mergo kan ana sing mergo kancane ana sing mergo kaenak kabeh wong tanggane tapi semata-mata imanan bakti saban wa kana mahulan ana sapa man mahu sartane mayit sing muslim mau kata yusallah alaiha sehingga disolati kata yusallah alaiha sehingga disolati apa alaiha janazah wa yufraqolan den rampung hake min dafniha saking mendem janazah fa innahu yarji'u mongkostuhune maniku yarji'u bali bikirota ini kelawan gawa rong kerat iku masing dua gunung besar kulu kiratin utai saben-saben kerat iku mislu Uhudin umpamani gunung Uhud iku redaksi ini Imam Bukhari ngertanya meh podo mau gunung tanpa nyebut gunung apa mau gunung gede ngono wae iki disebutno gunung Uhud gunung sing gedhe dhewe ning ning gone iku dina iku ya wa an salim ba an salimin an abihi anau setuhune abihi qura'a persa ya abi an nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam
wa Abu Bakrin lan sahabat Abu Bakar, wa Umar lan sahabat Umar. Ditingali yamsuna ingkang sami melampah ya Kanjeng Nabi Abu Bakar lan Umar amamal janazati ana ing ngarepe jenazah. Ngarepe ya kan. Rawahu riwayatake hadis apa al-khamsatu Imam Limo wa sahahaulan nyahihake hadis iki sapa Ibnu Hibban, Ibnu Hibban wa allahu wa allahu wa allahu wa allahu lan ma'lulake ing hadis iki sapa An-Nasa'i wa Thaifatun lan sebagian bil irsali kan mursalake maklul iku sing wingi kae sing nggone sanate ana masalah sing mursal iku sing ora nyebutno khabat cucuk langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo jami dunine pertama kali kudu mbok eling-eling terus iku patokane istilah mursal istilah maklul segala macam tingko nek muni aallahu wis ngerti dhewe maklul iku apa. Bil irsal ya, mursal itu apa? Itu soalnya ini ngaji hadis, orang ngaji mustalah hadis. Wa an ummi Atiyah radhiyallahu an. An saking ummi Atiyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa ummi Atiyah nuhina anittiba'il janais. Kita dilarang kaum putri, kaum putri wong kaum Hawa ini dilarang anit tiba il jenazah isi saking ngetotake piro-piro jenazah. Jadi orang wedok-wedok dilarang orang sah melok ngetotno jenazah. Walam yu'zam lan ora diundang alaina ing atase kita. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Sa'idin radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ila ra'aitumul janazah faqumu ida ra'aitum nalikane ningali sira kabeh weruh sira kabeh al janazah ta ing jenazah faqumu nek kowe lagi ninggih mongko ngadeka sira kabeh paman tabi'ah mongko sapaning wong tabi'ah sing ngetutno ya man haljan ing jenazah fala yajlis mongko supaya ora linggih sapa man hatta tu doa sehingga diselehake ya jenazah dadi ora sah leren-leren sampe jenazah leren. Maren di dunia ni gini kuburan nake maren. Nek ora ya tetep kudu adek. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Ishaq anna Abdullah ibn Yazid radhiyallahu an. Adkhalal mayita min kibali rijlail qabr. Adkhala ngelbuake Abdullah bin Yazid radhiyallahu anhu al-mayyita ing mayyit min kibali rijlail qabri saking arahe sikil loro ning kuburan. Ben nek kene ya kidul. Mergo kuburan niku bagian sikil kidul, bagian sirah lor. Madhepe ing mulan, madhep kiblat. Nek ning kene kibala rijlail qabri ini kidul. Isih kidul. Jogangan kan ngene bagian nggo sikile mayit iki kene. Ngene nggo sirahe. Mbono sing apik kok kene sik. Ngono to. Wa qala hadza minas sunnah. Wa qala ngendika sapa Abdullah bin Yazid hadza utawi iki iku minas sunnati termasuk sunnah. Akhrajahu ngetokake ing hadis Abi Sa'id iki sapa
Abu Dawud, Abu Dawud. Wa an Ibni Umar lan saking sahabat Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza wada'tum mautakum fil kubur nalikane tetkalane nyelehno sira kabeh mautakum ing wong-wong mati sira kabeh nyelehno fil kubur ing dalem kuburan pakulu mongko maca sira kabeh bismillah wa ala millati rasulillah iki sing diwaca nek ngedukno mayit ning ngene kuburane bismillah ala millati rasulillah anti asmane Gusti Allah lan ing atase agamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhrajau ngetoake ing hadis Ibnu Mariki sapa Ahmad Imam Abu Ahmad wa Abu Dawud dan Abu Dawud wan Nasa'i lan Imam Nasa'i wa shahahahu lan nyekake ing hadis Ibnu Mariki sapa Ibnu Hibban Ibnu Hibban wa allahu lan nganggep maklul ku ing hadis iki sapa Ad-Daruqutni bil waqfi ya. Wa ana Aisyah talan saing Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kasru azmil mayit ka kasri khayan utawi mecah balunge mayit iku kasri ka kasri khayan kaya anggone mecahing azm khayan nalika ure ya mayit iku nek balunge mbok tutuk nganti pecah iku padha karo nalika saya urip artine yo ngrasakno lara kabeh ane sing alon-alon nek tengah dadi brak-brukno rawahu Abu Dawud ngwetake hadis sapa Abu Dawud bi isnadin lawan isnad ala syarti muslimin ing atase kriteria-kriteria Imam Muslim wa zada Ibnu Majah lan nambahi sapa Imam Ibnu Majah min hadis Ummi Salamata saking Ummi Salamah bukan Siti saka Sayyidah Aisyah fil ismi ing dalem dosane dadi ora dijelasno ning kene ora kok dalem di dalem lorone artine dosane kowe ngantem mayit wis mati mbok ngantem garse padha karo nalika dekne saya urip artine padha dosane nalika saya urip mbok ngantem garse ya dosa wis matilah ya wis mati ya tetep padha dosane ya. Wa an Sa'd bin Abi Waqqas lan saking Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sa'd bin Abi Waqqas Al-hidu lil ahdan gawe liang landak sira li kanggo ingsun lahdan ing liang landak wa ansibu alayya labin nasban an masango sira alayya ing atas ingsun ko engko durung mati ya alabina ing Abin boto iku nasban lawan noto tenan. Jadi kaya di anu ni boto. Jadi saat durungi mati pesen-pesen iki saat ben apakas iki aku rek mati gawe nol yang landak dianu kaya boto. Kama suni akaya dene digawe apa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi yang ngono liang landakin. Aku pengen niru kaya iku. Nek mati. Rawahu Muslimun riwayatake ing hadis Sa'd bin Abi Waqqas wa Imam Muslim. Walil Baihaqi lan iku kedua Imam Baihaqi an Jabirin saking sahabat Jabir nahwu tawi sepadane hadis Sa'd bin Abi Waqqas
wa zadala nambahi sapa al-Baihaqi wa rufi aqabruhu anil ardi qadra sibrin lan diunggahake apa qabruhu kuburane kuburane Sa'ad bin Abi Waqqas fil ard, anil ardi saking tanah qadra sibrin sekira sakilan dinaikkan sekira sekilan. Wasa khaulan nyoke kaking hadis e Imam Baihaqi sapa Ibnu Hibban Ibnu Hibban liang lang dae dikai boto iku kira-kira sak kilan lah dhuwure saka tanah saka lemah. Wali muslimenan iku kedua Imam Muslim anhu saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu. Naha Rasulullah ngelarang sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ayu jassasal qabru yen to dilepo pal qabru kuburan kayak botot tok ngono gak apa-apa tapi nek mbok mbok semen barang iku ayu jassas iku dilepo wa ayuk ada alailan yen to dilarang juga Kanjeng Nabi yang larang juga ayuk ada yang to dilungguh ya apa alaihi kubur jolinggih ning ngene dhuwure kuburan wa ayuk nalan yang to dibangun apa alaihi ing atase kubur guring-guring wis dipanggar kabeh larangan iki muga do gawe bangunan-bangunan di atas kuburan api-apian bangunan. Wa an Amir bin Rabi'ah an saking Amir bin Rabi'ah radhiyallahu anhu anna nabiy asdume Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salaitu nyolati ya Kanjeng Nabi ala Utsman bin Maz'un ing atase sahabat Utsman bin Maz'un wa atalan ngawuhi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-qabra ing kuburane bahasa alai salah sahasayat mongko nyawur ke sapa Kanjeng Nabi alai ngatasi al-qabr salah sahasayatin ing telung sawuran sawur wa huwa qaimun wa huwa khalil ta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaimun iku jumeneng nalika sahabat Utsman bin Maz'un kapundhut. Itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ora trimo nyalati tapi ngetutno ngadek tekan kuburan. Dan bahkan Kanjeng Nabi nyawur-nyawurke tiga bismillah alhamdulillahi rasulullah bismillah. Wa an Utsman lan saking sahabat Utsman radhiyallahu anhu kala ngendika sahabat Utsman ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku idza faragha min dafnil mayyit saking mendem mayit waqafa mongko jumeneng ya Kanjeng Nabi alaihi ing atase kuburane mayit mau nek bar mendem rampung Kanjeng Nabi jumeneng. Waqala lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam istaghfiru padha njalukna ngapura sira kabeh ya li akhikum kanggo dulurira iki. Wasalu laut tasbit lan nyuwunna sira kabeh lahu kanggo akhikum iki at-tasbita ing kemantapan ben ora grogi roh malaikat mengkir barang itu. Abid, abid ya ilahana ala kauli la ilaha illallah fa innahu mengkosetuhune dulurmu iku al-ana saiki iki kuyus alu lagi ditakoni malaikat manggil mulane dungakno kumukut tabah tatak biyen mana mudin Mudin karang geneng itu nalkin
yang mantep, yang tetek. Ditakoki malaikat mungkar nakir, manro buka, jawab yang tegas, kaporo nyentak. Ono kaporo nyentak ibarat. Ben malaikat itu tiba-tiba ya. Kaporo nyentak. Allahu Rabbi. Rawahu Abu Dawud ngewetake hadis apa Abu Dawud wa sahahahu lan yahake ing hadis iki sapa Al Hakimu Imam Hakim wa andom ratab ni Habib angin Dhamrah bin Habib. Siapa dia itu? Dia itu hadis tabi'in, salah seorang tabi'in, tokoh-tokoh tabi'in. Qala ngendika sapa Dhamrah bin Habib, kanu yastahibbuna idza suwiya 'alal mayit qabruhu wan sarafan nas anu ayyu qala inda qabri. Kanu ana sapa wong-wong biyen ya zamane tabi'in iku yastahibbuna demen ya wong-wong biyen idza suwiya nalikane wis diratakno 'alal mayit ing atase mayit apa qabru kuburane mayit. Wan sorofalan wis bubaran sapa annasu manusa anu saking qabril mayit ana iku ayu qala inda qabri ento diucapake inda qabri ana ing kuburane mayit mau ya fulan fulan sing diundang sing mayit iku qul la ilaha illallah. Katakan la ilaha illallah salah sama ya pulan kul la ilaha illallah ya pulan kul la ilaha illallah ya pulan kul la ilaha illallah. Ora kok macane ning kono la ilaha illallah salah sama rot nggak ngono kuwi sing macane ping telu aja mbok waca ping telu salah sama rote mbok waca. Ya bulan. Ya bulan kok ana sing mudin anggere maca ngono ya nek bukune. Diwaca san. Ana tulisane ping 7 ya, ping 7. Qul rabbi Allah ya bulan, qul rabbi Allah. Bulan katakan rabbi Allah. Takoki mar rabbuka. Kul katakan Rabbi utahe pangeran ingsun iku Allah Gusti Allah. Wa dini lan agama ingsun iku al-Islam. Wa nabiyyi lan nabi ingsun iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Sa'id bin Mansur riwayatake hadis sapa Sa'id bin Mansur mauqufan secara mauquf. Walid Tabrani lan kedua Imam Tabrani nahwu tais padane hadis iki min hadis Abi Umamah saka hadis ora saka apa jenenge Dhamrah tapi saka Abi Umamah marfu'an mutawwalan. Marfu iku artine terus langsung di sandarno nggone Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mutawwalan tegese duwa hadise ora mok dijikuk mahalu sahih tetok. Wa an Buraidah tabni Khusaibin al-Aslami wa an Buraidah tabni al-Khusaibi al-Aslami radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Buraidah bin al-Khusaib qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur. Kuntu aku tahu kuntu iku fil mahdi jadi ana mbiyen kuntu ana sapa ingsun mbiyen kuntu ana sapa ingsun iku nahaituku melarang sapa ingsun isra kabeh an ziaratil kubur saking ziarah kubur. Fazuruha saiki ziarah sira ing kubur ya. Rawahu riwayat hadis sapa Muslim Imam Muslim Zada Tirmidzi nambahi sama Imam Tirmidzi fa inna za mongko setune ziarah kubur iku tuzakir ngelingake ya ziarah kubur al akhirat ing akhirat. Rawi ngriwayatake hadis sapa Ibnu Majah
min hadis Ibnu Mas'udin wa tuzahidu fid dunya lan marakno zuhud fid dunya ing dalem dunya tambane Ibnu Mas'ud. Biyen Kanjeng Nabi tau nglarang itu. Isih awal-awal anu iku kan apa? Isih macam-macam kelakuane wong sing mambu-mambu jahiliyah bareng ngono wae. Ono sing duret-duret, ono sing apa jenenge? Terus tetelan mbak apa ngomongno apike sing mati bareng ngono kuwi. Niyahah niyahah ngajak tekan kuburan. Mau dilarang tapi belakangan ada Nabi ngendika kuntun ayatukum an ziyaratil kubur fazuruha, sekarang ziarahlah. Iki dalile ziarah kubur itu. Tapi ning gone Saudi ne Wahabi sih iki dianggap ora apa? Ora valid hadis iki. Sing singgo yo kuntun ayatukum iku orang fazuruha ora di dilebok ora di gantuk ning kono gantuk ziarah kubur isih alasane ya padha jek zaman anu kuwi zaman jahiliyah are kelakuane guring-guring ya akeh sing padha karo mbiyen ngene gone terutama wong-wong India barangku nek ning gone kuburan ning makla apa ning gone bakek ngono iku saiki malah dikuancingi bae pemerintah gak oleh mabu-mabu gara-gara biyen bebas terus ana kaya wong India sing isih mampu-mampu Hindu ngono kok dadi ngeduk jogangan dhewe ngono terus rambuté dipendhem ning kono maksudé ben rambuté iku jejeran kalau wong-wong apik-apik iku. Ono sing luwih nemeneh kancane kon gawe jogangan ndekne mlebu ning kono. Terus kon ngurugi engko sedelok engkas terus kon anu neh. Wis tau dikubur ning kono sedelok. Amun saiki mlane terus gak oleh mlebu-mlebu harus dijogo mbek askar. Wa ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, sekarang sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'ana ngelaknati sapa Kanjeng Rasul zairatul kubur ing wong wedok-wedok sing ziarah kubur. Wedok ora usah mulane mau diingetake nuhina ya. Enggak boleh. Wong lanang to akhrajal Tirmidzi wa sahahu Ibnu Hibban. Iku wong wedok iku mesti karo tetetelan iku. Ngeterno mayit ora mok menengae maca apa la ilaha illallah terus ngomongno ngapike mayit barang ngono kuwi. Wa an Abi Sa'idin Al-Khudri lan saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Qala ngendika sapa Abu Sa'id la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-na'ihah. Kanjeng Rasul iku nglaknati ora geduga, nglaknati an-na'ihah tae wong sing nduret-nduret. Iku bahasa kuno nduret-nduret iku ya iku cetetelan. Ya Allah, cung-cung pambimu durung mbok jajali kok wis mbok tinggal mati. Ngono iku. Tuna iha. Wal mustami'ah. Mustami'ah itu sing ngrungok-ngrungokno. Jadi ben tangga-tanggane krungu lah nek niku nangis sing mati. Iku mustami'ah itu. Ngono. Malah ana sewanan. Ana grup nangis niakah iku ana. Dadi wong sugih-sugih iku supaya apa jenenge sing mati iku dianggep
berharga iku nek ditangisi keluargane. Tapi larene keluargane sih gak pati akeh sing do anu gelem ngono terus ngongkosi wong. Ana grup wedok-wedok sing dibayar nggoni akeh iku. Yo tetelan ngalem-ngalem sing mati ya Allah, yang kowe apike ngono kok mati, kok gak sing mati kok gak wong-wong sing elek-elek iku ae ngono. Ora kok mbek ngono terus iku. Engko nek gak ana tamu ya meneng, jagongan neh, omangan jajan. Ngono tamu asalamualaikum, nuangis neh. Dadi oh sambungan ya lucune ra karo ana arep. Nang ta saiki jane iku. Ya. Apa sewaan ya wong nangis sewaan muiso apik ngono kompak nek ana tamu mulai nangis neh wis gak ana tamu maneng neh mangan jajan omong omongan ora assalamualaikum nangis neh niku mbek Kanjeng Nabi dilaknati. Sampai sahabat Umar malah dijejeli lemah wong. Apa tuh? Dijejeli lemah wong gembur-gembur. Wa an Ummi Atiyah radhiyallahu anha, sayang Ummi Atiyah. Ngendika sapa Ummi Atiyah? Akhadha ngalap ngandak alaina ing atase kita sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah nunawwiha tar diwajibkan agar tidak nunawwiha ora duret-duret kita ketika kepaten tafakun aleh ya nek iki rada alus nek mau laknati nglaknati nek iki gak mbon wajib nang ngono ae wong wedok-wedok aja ngantek duret-duret. Wan Umar lan saking sahabat Umar radhiyallahu anhu anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al mayyitu yu'adzabu rai mayit iku yu'adzabu disiksa ya mayit fi qabri dalam kubure mayit bima niha alaihi sebab arang niha kang duret-duret di duret-duret ake alehi ngatasi ma. Jadi orang mayit kok di duret-duret ya embean pamiri nih keluarga nih. Oh mayitnya malah disiksa nih. Mulanya dilarang kan untuk gembor-gembor anu. Arep ngerembuk api ya ngerembuk api ya ngerembuk api ya ngerasa-rasa nangis-nangis kayak ngetuni anu. Mutafakun alaih hadis bin sahabat Umar iki mutafakun alaih walahuma nahwuhu anil Mughirah lan iku kedua Imam Bukhari Muslim juga nahwu tai sepadane hadis sahabat Umar iki tapi anil Mughirah bin Syu'bah sange sahabat al Mughirah bin Syu'bah jadi tidak hanya sahabat Umar dari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ini al-mayyitu yu'adzabu fi qabrihi ma bi niha alaih tapi juga saka sahabat Al-Mughirah bin Syu'bah juga menerangkan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh mayit ning kuburan iku disiksa sebab nduret-nurete keluargane. Wa an Anas lan saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Anas sahitu bintan lin Nabi aku melok nyekseni bintan ing putri lin Nabi kedua Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam putrine Zainab ya tutfanu den kubur ya bintan wa Rasulullah alaihi utai Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku jalisun pinara indal kubri ana sandinge kuburan para aitu mongko ningali sapa ingsun ainaihi ing netra kaliye Kanjeng Nabi talmaan dleweran karone ainaihi
rawahul Bukhari. Kanjeng Nabi ana sing Kanjeng Nabi kok nangis, nangis. Nangis itu pertanda orang itu hatine lembut rasa. Nek atine atos ini gak iso nangis, Mang. Gak iso nangis. Wong tenang nangis ini gak nangis dhewe, mergo we panjenengan gak tergerak. Dewa nek dhewe kaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasa apa meneh nyawang ana putrine isih cilik bayi dipendem ngene langsung tergerak cucuk dileweran ngono ae. Wong Kanjeng Nabi nyawang wong lesu ngono ae ketok Kanjeng Nabi kudu muwun prasa. Iku nalika putrine Sayyidatina Zainab ya. Sing gak oleh iku nangisnya karo duret-duret, karo geneman-geneman yang menunjukkan tidak ikhlas itu. Bahwa keluargane meninggal. Wa an Jabirin, man saking sahabat Jabir radhiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la tadfinu mautakum billail, aja mendem sira kabeh mautakum ing mait-mait sira kabeh billail ana ing wektu bengi illa antudarru ilaihi, kejaba yen to terpaksa sira kabeh ilaihi marang dafnu maut bilaili, aja ngantek bengi-bengi kok ngubur iku aja. Ning kene ana sing wong daerah ngono iku sedan ngono. Dene kepingine cepet-cepet. Jadi matine bengi yo, bengi iku dikubur itu lho. Alasane ya ben cepet iku mau. Alasan ana hadise juga itu yang asri itu ya. Isra iku digunakan. Mane ana sing bengi barang dipendem. Padahal iki ana larangan enggak boleh malam hari kecuali kalau terpaksa. Akhrajahu mutaaking hadis iki sapa Ibnu Majah. Ibnu Majah wa asluhu tai asline hadis iki fi Muslimin ing dalem Muslim. Lakin qala angin tetamine kala ngendi kok sapa Muslim zajaro ayuk baro, larang zajaro iku ngelarang yang dengan keras getak digetak aja zajaro itu larang ambekan suara rada keras aja zajaro iku ayuk baro yang to dikubur sapa rajul wong bilaili ana ing waktu bengi hatta yusallah alaih sehingga disolati apa alaihi rajul ana tambahane ngono aing kesusune nganti ora disalati bang terus dipendem. Wa an Abdillah ibn Ja'far wallahu alam.